wabarakatuh. Kula ulangi sepindah malih kersane afdol 3 kali nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Ingkang kula hormati Ketua Pengurus Yayasan Mapol Sunan Gede, Bapak Mandase. Yang saya hormati Bapak Camat Kecamatan Semanding, Bapak Kepala Desa, Bapak Denramil, Bapak Kapolsek, lan sedaya mawon Kiai, para bunyai, sedaya tamu undangan ingkang boten saged kula sebut setunggal-setunggal. Para hadirin hadirat seluruh warga Semanding maupun yang bukan warga Semanding yang jauh-jauh datang menghadiri acara haul pada malam hari ini. Semoga ingkang rawuh dalu menika ansal barokahipun saking Mbah Sunan Gede. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Juara berkali ini. Pas Ramadan ini Indonesia. Allahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sadaya kula badhe takon jenengan pun nanti sumerat kula napa dereng? Dereng. Sampun napa dereng? Sumerat teng pundi? Jenengan ningali. Jenengan ngertosi nek teng panggung pripun nek teng kene Indosiar. Dhuwur. Tapi aslinya sami lho mboten kados nang TV. Terus itu mau mboten sing sanjalan gitu. Nggih, itu televisi make up-nya saja make up artis yang berbeda juga. Makanya ayu nih TV. Lah aslinya mboten ayu napa? Jargone kula nek teng televisi nopo? Pripun? Piye ta? Nggih. Dicoba nggih. Jargone dicoba nggih. Warga Semanding. Piye ta? Oke. Warga Semanding.
warga Semanding. Mantap. Tepuk tangan untuk kita semua. Jadi tandanya kami yang belum. Alhamdulillahirobbil. Syukur alhamdulillah kawulaken dhateng misanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun pinaringan nikmat sehat, nikmat iman sehingga kula lan panjenengan sedaya saged rawuh ing dalem menika. Alhamdulillah. Kaping kalihipun sholawat serta salam teriring ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya pikantuk syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dinten kiamat kelak. Amin Allahumma. Yang namanya manusia diciptakan berpasang-pasangan. Gusti Allah niku menciptakan sesuatu berpasang-pasangan. Ono lima, ono lanang, ono sugih, ono kiri. Maka nggih ono kelairan, nggih ono kematian. Mangke kula lan panjenengan nggih usul. Nggih napa boten? Jenengan mosok urip terus nggih boten? Bakal mati to nggih? Mati napa boten? Bakal mati sedaya. Dijelaskan dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin semua yang bernyawa itu pasti akan mati, akan merasakan kematian. Wong urip iku bakal mati. Nak wis mati, apa sing diarep-arep karo wong mati? Sing diarep-arep nomor siji duwe. Masa mati nggo duwe? Sinten mau sing sanjang? Jenengan mati badhe betul arto to? Nggih boten saged mati kabeh nggawa duwe iki piye? Wong mati bukan nggawa apa-apa. Sing dadi bukan kok. Memang luar biasa wae sekali. Aneh-aneh Papa Dasi nggih. Aneh-aneh iki mati badhe betul arto. Sing dibetul apa? Nggih boten arto. Wong mati iku sing diarep-arep napa? Kiriman doa ke wong sing ijek urip. Wong urip diarep-arep karo wong mati tengene. Wong nek wis mati suwun untuk kiriman doa ke wong sing ijek urip. Makane kados ngeten iki ngadakake haul mendoakan Mbah Sunan Geseng teng mriku teng kuburan teng makam. Wah, senenge luar biasa, bahagiane luar biasa, dikirimi donga kali kula lan panjenengan sedaya. Seneng Bu, seneng. Lah jenengan sakniki nek tiyang sepaipun kapundhut, jenengan kirim Al-Fatihah mawon lho. Niku tiyang sepai jenengan pun remen senenge gak karu-karuan.
nek coro istilahnya nek bocah mondok iku dikirimi karo wong tuane lak seneng to nggih. Digawakno panganan koncone padha takon. Kenapa kok seneng kuburan iku yo ngono. Entuk kiriman Fatihah, entuk kiriman tahlil, entuk kiriman donga.